Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari kita buka dengan bacaan Ummul Quran Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Qala summal wajibu linahwi zawjatin mimman marra muddu tu'amin min ghalibi quti mahalli iqamatiha. Wal wajibu summal wajibu nuli kari-kari utawi perkara kang wajib. Linahwi zaujatin manfaat kedue umpamane zauja. Nyatane miman wong maro kang wis kelewat sapa man. Jadi hak yang diterima oleh seorang istri sebagaimana kriteria yang telah disebutkan, yakni istri yang tamkinu nafsiha ila zaujiha, memperkenankan dirinya untuk suaminya, baik memperkenankannya dalam urusan hubungan biologis ataupun memperkenankan untuk diajak pergi. Utawi perkara kang wajib iku mudhu ta'amin sakmute panganan. Jadi satu mud itu kalau dikonversi sekitar 6 ons atau 0,6 kilogram. Jadi kewajiban seorang suami yang harus diberikan kepada seorang istri sebagai bentuk dari nafkah itu adalah 0,6 kilogram makanan. Min ghalibi quti mahalli iqamatiha, saking kaprahe makanan pokoke panggonan mukime zaujah. Jadi makanan yang dimaksud di sini adalah makanan yang biasa dikonsumsi atau pada umumnya dikonsumsi oleh penduduk sekitar tempat tinggalnya zaujah. Berupa apa makanan itu? Tentu berupa qut, makanan pokok. La iqamatihi ora panggonan mukime zauj. Jadi ukuran kuti mahalli itu ukurannya adalah iqamati zauja. La iqamati zauj. Misalnya istrinya berada di Jawa. Tentu makanan pokoknya masyarakat Jawa itu adalah nasi. Sedangkan suaminya misalnya di luar Jawa yang makanan pokoknya ternyata di daerah itu bukan nasi tapi gandum. Pertanyaannya, dalam memberi nafkah pada istrinya bentuknya apa? Apakah gandum mengikuti pada makanan pokok daerah tempat tinggal suami ataukah nasi mengikuti ukuran makanan pokok tempat tinggalnya istri? Maka jawabannya ukurannya adalah mahalli iqamatiha, tempat mukimnya istri. Wa yakfilan cukup apa daf'uhu aweh mutu to'amin min ghairi ijabin wa qabulin, saking tanpa ijab lan qabul. Nah, jadi ini cara memberi nafkah itu tidak kayak orang jual beli, di mana ada ijabnya dan ada qabulnya. Jadi cukup dengan diberikan meskipun tanpa ada redaksi,
ini nafkah untukmu. Terus istrinya mengatakan, iya saya terima. Itu tidak dipersyaratkan begitu. Cukup dikasih begitu saja, maka itu sudah dianggap membayar nafkah. Min ghairi ijabin wa qabulin, saking tanpa ijab lan qabul. Kada ini halih madani utang fi zimmati ing dalem tanggungan. Qala dawa sapa Syekhuna Ibnu Hajar Al-Haytami. Dawa ing lafat wa minhu lan iku saking iktifa atau yakfi daf'uhu min ghairi ijabin wa qabulin. Yukhadhu di'alab. Apa anal wajibah sak temene perkara kang wajib. Huna ing dalem kene-kene nafkah iku adamus sharifi. Ora anane perkara yang membelokkan. La qasdul adai, ora sengaja memenuhi. Khilafan khalih nulayani libnil mukri maring ibnil mukri waman lan ulama tabi'a kang mengikuti sapa manhu ing ibnil mukri. Dari pernyataan ini, Syekhuna Ibnu Hajar Al-Haytami kemudian mengatakan, perkataan Ibnu Hajar begini, berdasar pada cukupnya memberikan nafkah tanpa harus ada ijab dan qabul, maka dapat diambil sebuah kesimpulan bahwa hal yang wajib dalam pemberian nafkah yang penting tidak ada sesuatu yang membelokkan. Ada musharif, tidak ada unsur yang membelokkan makna pemberian dari nafkah menuju makna lain. Makna lain itu apa? Misalnya hibah. Makna lain itu apa? Misalnya hadiah. Yang penting tidak ada indikasi, tidak ada tanda yang menjadikan nafkah itu berubah maknanya menjadi hibah, hadiah, dan semisalnya, maka itu cukup. La qasdul ada, tidak diperlukan di sini kesengajaan untuk membayar nafkah. La qasdul ada. Jadi tidak harus ada unsur kesengajaan bahwa nawa itu memberi nafkah pada istri, itu tidak harus. Dari sini pula lah kemudian kita mengetahui bahwa dalam hal memberi nafkah itu tidak diperlukan adanya sebuah keniatan. Sebagaimana orang membaca sholawat itu juga tidak perlu niat. Orang berbuat baik terhadap sesama itu tanpa niat pun sudah jadi. Yang penting di situ tidak ada as-sharif, sesuatu yang membelokkan. Ini sama orang iman pada Allah. Apa perlu niat? Tidak. Tidak harus kemudian nawaitu al-iman, tidak. Itu memang pengecualian dari beberapa hal yang tercakup dalam hadis innamal a'malu binniyat. Salah satu pengecualiannya dalam kasus-kasus ini adalah masalah pemberian nafkah. Jadi dalam hal nafkah itu tidak diperlukan adanya niat. Apa yang disampaikan oleh Ibnu Hajar Al-Haytami ini ternyata memiliki perbedaan pandangan dari Ibnil Mukri dan orang-orang yang mengikutinya. Ala muksirin ing atase zaud kang melarat. Jadi kalau suaminya itu kategorinya miskin, itu memberi nafkahnya adalah mudu to'am. Walau biqaulihi, senajan iku kelawan ucapane muksir. Jadi status kemelaratannya, status miskinnya, itu meskipun dasarnya adalah ucapannya suami itu sendiri. Dia mengatakan saya ini miskin. Begitu. Tidak harus misalnya cari
surat keterangan miskin dari desa atau dari mana, tidak perlu itu. Walau biqaulihi, meskipun pernyataan miskin, status miskin itu yang menyatakan sendiri itu adalah seorang suami, itu pernyataan ini sudah diterima. Sehingga dia statusnya sebagai orang miskin, bayar nafkahnya adalah mutu to'am. Malam yatahaqqaq ing dalam selagine ora dadi nyata lahu keduwe muksir apa malun bondo. Sepanjang pernyataan dari muksir ini, pernyataan dari suami yang menyatakan dirinya miskin itu tidak bertentangan dengan realitasnya. Realitas apa yang dimaksud? Nyatanya dia punya uang. Nah, jadi pernyataan yang mengatakan saya ini miskin, tapi kemudian bertentangan dengan realitas bahwa tampak betul dia memiliki harta, ya maka pernyataannya ini menjadi gugur atau menjadi batal. Malam yatahaqqaq lahu malun. Siapakah orang yang miskin itu? Atau siapakah suami yang terkategori muksir, terkategori miskin? Wahwa utawi muksir iku man wong la yamliku kang ora miliki sapa man ma ing perkara yukhriju kang ngetokake apa mahu ing man anil maskanati saking sifat miskin. Jadi suami yang dianggap muksir itu adalah orang yang tidak memiliki harta, yang dengan harta itu dia keluar dari status kemiskinan. Walau muktasiban senajan iku wong kang nyambut gawe. Wa ing qadara senajan mampu sapa muksir ala kasbin ing atase mergawe wasi kang luas. Wa ala raqiqin lan ing atase raqiq, ing atase budak. Walau mukataban senajan iku budak mukatab, wa ing kasura halih senajan akeh apa maluhu bondone raqiq. Termasuk kalau suami itu statusnya adalah seorang budak, maka kewajiban nafkah yang harus diberikan pada istrinya itu adalah mutu to'am, sama dengan orang merdeka tapi yang muksir. Wa muddani lan wajib, apa muddani? Oh begini, wa muddani ay summa al wajib linahwi zaujatin mimam maro muddani. Wa muddani lan iku rong mud. Alamu siren ing atase wong kang sugih. Jadi kalau orang miskin itu 6 ons, kalau orang kaya itu adalah berapa? 1,2 kilo. Wahwa utawi musir iku man wong la yarji'u kang ora dadi bali sapa man bitaklifihi sebab dituntute man, dituntut mudaini ing rong mud, ora bali muksiron halih wong kang melarat. Jadi siapa orang yang kaya itu? Suami yang kaya adalah suami yang apabila dia dituntut memberikan nafkah 2 mud tidak menjadikannya sebagai orang miskin. Wa mudun lan sak mud wa nisfun lan separuh ala mutawassitin ing atase wong kang tengah-tengah. Jadi bukan muksir, bukan musir, tapi mutawassit. Wa utawi mutawassit iku man wong yarji kang dadi bali sapa man bidzalika sebab mengkono-mengkono taklif dadi kumuksiron wong kang melarat. Wa inna ma tajibu lang angin pestine wajib apa nafaqatu nafaqah. Kapan kewajiban nafaqah itu berlangsung? Waktu tulu'i fajrin ing dalam waktu muncul fajar
kulla yaumin ing dalem saben dina fa yaumin nuli saben dina. Nah, jadi sebagaimana penjelasan sebelumnya dikatakan bahwa kewajiban nafkah itu sifatnya adalah harian. Jadi sehari ngasih, sehari ngasih. Kapan mulai kewajiban itu? Kewajibannya dimulai ketika waktu tulu fajrin, ketika munculnya fajar, disitulah mulai berlangsung, mulai berlaku kewajiban memberi nafkah. Ilam tuakil, lamuno orang barengi mangan, lamuno orang barengi mangan, sopo zauja, hu ing zaud alal adati ing atase kebiasaane biridoha kelawan ridone zaujah. Waya halih utawi zaujah iku rasyidatun wong kang pinter. Rasyidah atau ar-rusydu itu adalah solahul mal wadin. Orang yang sudah pintar mengelola harta dan juga sudah bagus keagamaannya atau bagus pemahaman tentang keagamaan. Falo akalat lamuno mangan sapa zaujah mahu ing dalem sertane zaud. Dunal kifayati ing saandhape kacukupan. Wajaba mongko wajib laha manfaat kedue zaujah apa tamamul kifayati. Sempurnane kacukupan alal aujahi menurut pendapat aujah. Seandainya perempuan itu makannya itu di bawah standar kecukupan, maka bagi perempuan yang menjadi istri itu tetap memiliki hak untuk dipenuhi tamamul kifayah, untuk dipenuhi kecukupannya. Watu sodakulan dan benerake sopo zaujah, hiya zaujah. Fi qadri ma ing dalam kadare perkara akalat kang mangan sopo zaujahu ing ma. Walau kallafa lamun menuntut atau merdi-merdi sapa zaudha ing zauja muakalatahu ing rewangi mangan ing zaud min ghairi ridhoha saking tanpa ridhone zauja awakalat utawa mangan ngrewangi mangan maksudnya hu ing zaud sapa ghairu rasyidatin perempuan kang durung rusdu, perempuan yang belum cerdas, bila idni waliyin kelawan tanpa idine wali, fala taskutu mongko ora gugur apa nafaqatuha. Nafaqai ghairu rasyidah. Bihi sebab al-aqlu ma'ahu. Wahina idinan ing dalam nalikane iki kilatas kutu wa utawi zaud iku mutatawwiun wong kang agawe kesunahan. Mutatawwi itu artinya orang yang berbuat sukarela, gratis. Makane fala rujua mongko ora ana jabel iku maujud, tidak boleh meminta kembali sapa zaud. Fala rujua mongko ora ana jabel iku maujud, ora ana meminta kembali iku maujud lahu kedue zaud. Bima kelawan perkara akalat kang wis mangan sapa zauja ing ma. Jadi karena status dia makan bersama tadi adalah mutatawwi, zaudnya berbuat kesunahan, jadi gratis begitu ya, bukan berbentuk nafkah, ya maka apa yang sudah dimakan oleh istrinya itu bukan berstatus nafkah, tapi berstatus hadiah makan dan oleh karenanya tidak boleh diminta kembali. Khilafan halih nulayani lil Bulqini maring Imam Al-Bulqini. Pamanan ulama tabi'a kang manut sapa manhu ing al-Bulqini. Walau zaamat lamun nyipta menduga sapa zauja
Walau za'amat lamun menduga sapa zauja anawe ing sak temene zaud iku mutatawwiun wong kang agawe kesunahan. Tapi wa za'ama lan nyono sapa zaud anahu ing sak temene zaud iku muadzin wong kang nekani anin nafaqati saking nafaqah sudika mongko den benerake sapa zaud biyaminihi kelawan sumpah zaud alal auja. Seandainya terjadi sengketa ketika makan bersama, istrinya diajak makan bersama oleh suaminya. Istrinya menduga makanan yang disajikan itu adalah dalam bentuk hadiah. Jadi suaminya mengajak makan itu dikira oleh istrinya yaitu perbuatan sunnah suaminya, itu bonus dari suaminya, bukan berbentuk nafkah. Tapi sebaliknya suaminya mengatakan, loh enggak, ini nafkah yang saya kasihkan ke kamu. Begitu. Seandainya terjadi sengketa semacam ini, sudiko biyaminihi, maka yang dibenarkan adalah pernyataan suaminya bahwa itu nafkah, tapi pernyataan itu harus disertai dengan sumpah. Wa fi sarhil minhaji lan iku tetep ing dalam sarai kitab al-minhaj. Utawi dawuh lau adhofa lamun nyuguh ha ing zaujah sapa rajulun ikroman karena memuliakan lahu maring rajul. Ikroman karena memuliakan lahu maring rajul sakotat mongko gugur apa nafaqatuha nafaqohe zaujah. Sakotat mongko gugur apa nafaqatuha nafaqohe zaujah. Jadi apabila ada seorang laki-laki memberi suguhan kepada seorang istri, ikraman lahu, oh ini begini, lau adhofa lamuno nyuguh ha ing zaujah sapa rajulun wong lanang ikraman karena memuliakan lahu maring zaud, begitu ya. Sakotat mongko gugur apa nafaqatuha nafaqohe zaujah. Jadi ada seorang laki-laki itu memberi suguhan pada seorang perempuan. Yang perempuan itu adalah istri dari orang lain. Laki-laki itu memberi suguhan pada perempuan itu motifnya ikroman lahu. Memuliakan pada suami dari perempuan yang disuguhinya itu. Sakotat nafaqatuha, maka nafkah dari istri itu telah gugur dengan memakan suguhan itu. Karena apa? Karena hakikatnya suguhan yang diberikan oleh rajul itu sebenarnya bukan karena ingin memberi pada istri orang, tapi dia memberinya karena memuliakan suami dari seorang perempuan yang disuguhinya. Wa yukallafu lan diperdi diminta, dibebani. Sapa man wong arada kang ngarepake sapa man safaron ing lunga tawilan kang dawa kang suwe. Tolaqoha ing nolak ing zauja. Au tauqilaman utawa den perdi ing makilake wong yung fiku kang awe nafkah sapa man alaiha ing atase zauja. Mimalin saking bondo hadirin kang hadir. Nah, jadi ini bentuk perhatian Islam, ya, dan bentuk perhatian Islam atas keseimbangan hak dan tanggung jawab, hak dan kewajiban antara seorang suami dan istri. Jadi ini menarik untuk dicermati. Wa yukallafu man arada safaron tawila tolaqoha au tauqila man yunfiku 'alaiha mimmalin hadirin. Jadi kalau ada seorang suami yang hendak bepergian yang jauh
dalam waktu yang lama. Kalau ada seorang suami hendak bepergian jauh dalam waktu yang lama, maka dia disodorkan dua pilihan. Satu, tolak istrinya, atau wakilkan, angkatlah wakil seseorang yang nanti dia memberi nafkah pada istrinya dari harta yang ia tinggalkan. Nah, ini menarik ya. Jadi misalnya ada orang itu mau bekerja di Singapura, misalnya. Dia bekerja ke Singapura dalam waktu yang cukup lama. Sementara dia berangkat sendiri tanpa disertai dengan istrinya. Maka pilihannya dua. Ceraikan istrinya. Biar apa? Biar jelas statusnya. Dia tidak terombang-ambing. Satu sisi masih terikat hubungan sebagai istri orang lain. Tapi di sisi yang lain orang itu tidak memberi nafkahnya. Nah, jadi satu sisi dia sebagai statusnya seorang istri orang, tapi orangnya itu nggak pernah ngasih nafkah, nggak jelas pisan itu informasinya. Maka pilihannya tolak. Kalau kamu hendak pergi lama meninggalkan istrimu, pilihannya tolak istrimu atau nafkahi. Nafkahinya dengan cara apa? Mengangkat orang yang bertugas memberi nafkah pada istrinya yang diambilkan mimmalin hadirin, yang hartanya memang ada di tempat. Nah, hartanya memang ada di tempat itu, bukan hartanya akan ada. Tidak bisa. Hartanya harus ada. Kalau nggak mampu, ceraikan aja istrimu. Itu bentuk apa? Agar kemudian hak-hak istri itu tetap terjamin. Sebab kalau nggak begini, sudah ditinggal jauh, tidak jelas informasinya bagaimana, sudah tidak ngasih nafkah, maka yang menderita adalah pihak istri. Wajibulan wajib apa ma perkara dzukira kang den sebutake apa ma dzukira itu maksudnya ya tadi. Jadi bagi orang yang suami yang miskin 6 on, suami yang kaya 12 on, suami yang sedengan 9 on. Kewajiban membayar itu tadi disertai dengan kewajiban pula biadumen sertane lawu. Jadi bukan hanya nasi tok, misalnya konteks Indonesia. Ae ma'admen tegese sertane lawu. Itida kang den biasake apa adumin. Wa ilam takul senajan ora mangan sapa zaujahu ing adumin. Kasamine niku kaya minyak samin, ini contoh. Wa zaitin minyak zait wa tamrin lan tamar. Walau tanaza'a lamun persulayan sapa zaujaini pasangan suami istri fihi ing dalem masalah adumin au fil lahmi utawa ing dalem masalah daging al-ati kang tumeka ya qaddara mongko ngira-ngiraake hu ing adumin sapa qadin qadi istihadi kelawan istihade qadi mufawitan hale kang ngaceki fi qadri dzalika ing dalam kadare mengkono adumin bainal musiri ing dalam antarane suami kang sugih wa ghairihi lan sakliyane musir. Jadi kalau ada sengketa yang satu bilang selama ini hanya diberi nafkah tapi tidak disertai dengan lauk. Kata suaminya misalnya disertai dengan lauk. Nah, dalam perjalanannya terbukti bahwa ternyata selama ini istrinya tidak pernah diberi nafkah beserta lauknya, hanya makanan biasa saja.
Maka dalam penentuan bagaimana penghitungannya itu nanti dikembalikan pada istihadnya qadhi. Qaddarahu qadin bijtihadi. Jadi dikembalikan pada istihadnya qadhi. Nah, tetapi qadhi juga harus memperhatikan dalam penentuan qadar itu diperhatikan status dari suaminya. Apakah dia termasuk al-musir ataukah al-muksir ataukah al-mutawassit. Wa taqdirul hawi utawi kira-kirane kitab al-hawi kan nasi halih madani nasi Imam Syafi'i bi alqiyati zaitin kelawan pira-pira ukiyae zait. Au saminen utawa minyak samin iku takribun kadar kang marek-mareki, hanya kadar perkiraan. Wajibulan wajib aidon halih malih apa lahmun daging. Iktida kang den biasake apa lahem. Qadron apane kira-kirane wa waktan lan waktune. Bihasa biasarihi kelawan milang-milang, kelawan memperhitungkan sifat sugih zaud wa iksarihi lan melarate zaud. Wa illam takul senajan ora mangan sapa zaujahu ing lahem aidon halih malih. Fa ini tidak lamun den biasa ake apa lahem marrotan ing dalem saambalan fil usbu'i ing dalem seminggu. Kalau ternyata sudah dibiasakan, sudah terjadi pembiasaan, sebuah kebiasaan 1 minggu sekali harus makan daging, ya fal aula mongko tae kang luwih utama iku kaunhu anane lahem ana iku yaumal jumuati ing dalem dina Jumat. Kalau seminggu sekali, kapan waktu makan yang bagus? Makan daging itu malam Jumat atau hari Jumat. Au marrotaini utawa kelawan rong ambalan. Kalau dalam 1 minggu ternyata makan daging 2 kali, kapan waktu yang paling pas, yang paling baik? Dijawab di sini, fal jumu'atu mongko iku dina Jumat wassalawas sulasa ulan dina Selasa. Wa nasu utawi nas aidon halih malih. Wa nasu utawi nase aidon halih malih ridlu lahmin. Rupane sakatine daging fil usbu'i ing dalem seminggu iku alal muksiri ing atase wong kang melarat. Warid lani utawi rongkati iku alal musiri ing atase wong sugih. Wan nasu utawi nas gitu nggih. Wan nasu utawi nas iku mahmulun diarahaken ala qillatil lahmi ing atase setitike daging fi ayamihi ing dalam dinane utawa pira-pira dinane Imam Syafi'i bi Misra ing dalam Mesir. Jadi pernyataan Imam Asy-Syafi'i yang mengatakan bagi orang yang kaya, ya, bagi seorang suami yang kaya memiliki tanggungan memberikan daging pada istrinya 2 ritel, 2 kati. Sedangkan bagi orang yang miskin itu 1 ritel. Pernyataan Imam Syafi'i ini itu diarahkan, dimaknai dalam kondisi ketika di zaman Imam Asy-Syafi'i di Mesir itu stok daging itu sedikit, begitu. Oleh karena itu, fayuzatu mongko den tambahake apa biqadril hajati kadar kebutuhan bihasabi adatil mahali kelawan memperhatikan kebiasaan panggonan. Wal aujau tai pendapat kang unggul iku ana sak temene kelakuan iku la aduma ora ana lawuh iku maujud yaumal lahmi ing dalem dinane daging
Ingkafa lamun nyukupi apa lahem ha ing zaujah hidaan ing dalem sarapan wa asyaan lan ing dalem mangan sore wa ila lamun ora ingkafaha ilam yakfi jika tidak mencukupi ya wajaba mongko wajib apa adumin wa ma'a milkhin lan ing dalem sertani uyah wa khatobin lan kayu wa ma'i surben lan ngombe banyu litawaqqufil hayati krana dadi kandheke kehidupan alaihi ing atase milkhin utawa ing atase ma alaihi ing atase ma isurben wa ma'a mu'natin lan ing dalem sertane ragat ka ujrati tohnin iku kaya ongkose apa ya masak begitu ya wa ajnen lan ngadoni ka ujrati tohnin sebentar ka ujrati tohnin kaya ongkose menggiling. Maksudnya menggiling apa ya? Menggiling tepung gandum dan seterusnya. Wa ajnen lan ngadoni wa khubzin lan roti wa tabkhin lan masak. Malam takun ing dalem sekirane ora ana sapa zaujah iku mingkomin saking kaum itadu kang biasaake sapa kaum zalika ing mengkono-mengkono muknah bi anfusihim kelawan awak dhewene kaum kama kaya pendapat jazama kang mastekake menetapkan bihi kelawan ma sapa ibnu Rif'ah wal adro'iyu wa jazama lan mestekake sapa ghairuhuma sakliyane ibnu Rif'ah wal adro'i bianau kelawan sak temene wujubul mu'an utawa wujubul mu'nah iku la farqa ora ana bedane antarane malam takun mingko min iktadu utawa ora malam takun mingko min iktadu wa ma'a alatin lan ing dalem sertane alat lidobkhin krana masak wa aklin lan mangan wasurbin lan ngombe kakos atin kaya mangkok wakuzin lan kus kakos atin kaya mangkok wakuzin lan kus utawa kendi. Jadi cangkir yang tutupnya besar begitu itu juga masuk dalam kategori kus. Wajarratin lan gentong utawa guji. Wakidrin lan kendil. Wa mighrafatin lan mighrafah utawa irus. Wa ibrikin lan
teko min khosabin sangking kayu au khozafin utawa kreweng au hajarin utawa batu. Wala yajibu lan ora wajib apa qas'ahkus ila akhirih min nuhasin sangking tembaga wasiniyen lan kuningan wa ing kanat khali senajan ana sapa zaujah iku syarifatan wadon kang mulya. Wayajibulan wajib laha kedue zaujah ala zauji melarat ing atase zaud walau muksir senajan anane zaud iku muksiron wong kang melarat. Awala kulli sitati asyurin ing dalem kawitane saben-saben 6 wulan apa kiswatun pakaian. Takfi kang nyukupi apa kiswah ha ing zaujah tulan ing dalem arah dawane wadokhamatan lan ing dalem arah lemune. Fal wajibu mongko tae perkara kang wajib iku komisun baju kurung malam takun ing dalem selagine ora ana sapa zaujah iku miman setengah sangking wong iktadna kang biasaake sapa man al izara ing slendang utawa sapih utawa tapih dadi al izar warida lan slendang miman iku setengah sangking wong iktadna kang biasaake sapa man al izara ing tapih warida alan ing slendang fayajibani mongko wajib apa karone al izar warida dunahu ora saliyane komis alal auja wa izarun lan tapih wasarawilu lan celana wa khimarun lan kudung ai miknaah tegese tutupe sirah walau li amatin senajan iku keduwe amat. Wamik apun lan sepatu aima tegese perkara yulbasu kang dinggo apa ma firijliha ing dalam sikile zauja. Wayu tabaru lan den wilang-wilang finauihi ing dalam ing dalam nau'e make up apa urfu baladiha umume daerahe zauja. Naam ya bener jarine yuk tabar. Kala dawa sapa Al-Mawardi Imam Al-Mawardi. Dawa ing lafat ing kanat lamun ana sapa zauja iku miman setengah sangking wong. Ya tadna kang biasaake sapa man. Allah yalbasna ing yen to ora gawe sapa man fi arjulihinna ing dalem pira-pira sikile man saean ing suwiji-wiji. Fil buyuti ing dalem pira-pira omah iku layajibu mongko ora wajib li arjuliha kedue pira-pira sikile zaujah apa sayun sesuatu. Wajib lan wajib apa zalika mengkono-mengkono mazukir laha kedue zaujah ma'ali hafin ing dalam sertane kemo li syitain ing dalam mangsa rendeng yakni ngersake sapa musannif waqtal bardi ing waktune adem walau fi ghairi syita senajan iku ing dalam sakliyane mangsa rendeng. Wa yazidu lan nambahi sapa zawad fi syita ing dalam mangsa rendeng jubatan ing jubah mahsuwatan kang den sebentar jubatan ing jubah
mahsuwatan kang den kang den lapisi begitu. Qalu amma fi ghairi waqtil bardi. Anapun yang dalam saliyane waktu amma fi ghairi waqtil bardi. Anapun yang dalam saliyane waktu adem. Walau fi waktu syita senajan iku ing dalam waktune mangsa rendeng. Fil biladi ing dalam pira-pira negara, pira-pira daerah al-harati kang panas. Wajibu laharidaun. Iku fayajibu mongko wajib laha kedue zaujah. Apa ridaun rida. Apa ridaun rida to selindang. Au nahwuhu to umpamane rida. Ingkanu lamun ana sapa kaum iku miman setengah saking wong. Ya taduna kang padha biasaake sapa man. Rito an ing tutup ghaira libasim ing sakliyane penganggone utawa pakaiane kaum. Au yanamuna utawa padha turu sapa kaum uryan hale pira-pira kang utuh. Kama huwa fisun fa illam ya'tadu linaumihim. Kama kaya perkara huwa kang utawi ma iku fisunnati ing dalem sunnah. Fa illam ya'tadu lamun ora biasaake sapa kaum linaumihim krana turune kaum ghita'an ing tutup lam yajib mongko ora wajib apa zalika mengkono-mengkono lihaf lan rida. Walawi tadu lamun biasaake sapa kaum sauban ing pakaian linaumi krana arahe turu wajaba mongko wajib apa saub kama kaya pendapat jazama kang mastekake menetapkan bihi kelawan ma sapa ba'duhum sebagiane ulama wa yakhtalifu lan dadi beda-beda apa jaudatul kiswati baguse pakaian wadidduha lan sakwalike jauda biasarihi kelawan sifat suguhe zaud wadiddihi lan sewalike yasar wayajibulan wajib alaihim larat ing atase zaud apa tawabi udzalika pira-pira perkara kang manut mengkono-mengkono kiswah nyatane minah witik katisarawil umpamane kolorane suwal waziri nahwi komisin lan benike umpamane baju kurung wa khaitin lan benang wa ujrati khayatin lan ongkose penjahit wa alaihi lan iku tetep ing atase zaud wa alaihi lan iku tetep ing atase zaud wajib bagi seorang suami firasun utawi lemek linaumiha krana arahe turune zaujah firasun utawi lemek linaumiha krana arahe turune zaujah Ami khiddatun lan bantal walau tadu lamun biasaake sapa kaum alas sarire ngatasé amben ya wajib mongko wajib apa
sarir. Far'un yajibu tajdidul kiswah wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.